lon-lonan lumampah pinangan saringgit saking Sasana Masanggra kakandhe manjing pring sasana parken pasojo samangke kandhek wonten sangajenge kapira winangun saben luka danan padening tapa pocana pasrah miwah panampi nalika semana wis kandhek samadyaning gapura winangun daya-daya panjenipun Bapa Dalim minangka manggalaning karya saking keluarga ageng Bapa Masjid kepareng siaga ingkang amasraken pinangan saringgit dene kepareng taswaloyan panempining pasrah saking keluarga ageng panjenipun Bapa Arsono ingkang winantu pakurmatan Bapa Marsana Eswagi kajar panjenipun Bapa Mulyana miwah Bapa Ngalimin semoga nun katur ngasanipun Bapa Dalim Sasana kawula aturaken ajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Kala nuwun kunjuk dumateng nyanipun para sesepuh bini sepuh ingkang hanggung hamastuti dumateng pepayaning kautamen ingkang pantes lamun to pinundi para rawuh kakungsa putri para tamu sinedahan ingkang dahat kinurmatan menapa dene kunjuk dumateng kadang werda muda tumaruna ingkang winantu ing basuki langkung-langkung dumateng nyanipun Bapak Lurah Marsana sarjana agami ingkang sadu kinabekten noningih sakderengipun kula ngaturaken kasing sedya langkung rumiyin sumangga nun tansah kula dherekaken mujukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala dening ngantos kalodhangan ing siang punika kula lan panjenengan sami taksih dipun keparengaken kempal manunggal silaturahmi wonten papan pahargyan niki pinayungan karaharjan tebih ing sambikala boten wonten alangan satunggal punapa ingkang salajengipun kula minangka sulisarya saking nyan Bapa Masjid ingkang saking Kampung Blambangan Panengan Lampung Iring Kidul sepindah ngaturaken salam taklim mugi kunjuk dumateng nyanipun Bapak Harsono kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi jurung pamuji mugi-mugi nyanipun Bapak Harsono sekalian tansah bagya mulya winantu karharjan tebih ing sambikala nirbaya nirwikara. Kanthi angka kalih inggih menika rikala semanten penyanipun Bapak Harsono kepareng pangandikan bilih putra pinanganten sekalian pun Bagus Doni Hartanto putra jalu saking penyanipun Bapak Harsono Bapak Ibu Aminah ingkang sampun kepareng hanjatu krami kalian Roro Ayu Siti Nur Hayati sarjana pendidikan putra siwi saking nyanipun Bapak Mastin ingkang saking Kampung Blambangan Panengan Lampung Iring Kidul kasuwun nyuwunaken wonten ing papan mriki karana badhe katepangaken kalian sanak sederek kadang mitra saha tangga tepalih ugi badhe kawini suda miturut tata cara adat Widituwidana ingkang sampun sinengker wonten ing dusun Trinilan mriki ingkang menika dinten menika ugi
wonten ing pahargyan menika putra pinanganten sekalian kula sowanaken saha kula pasrahaken dumateng nyanipun Bapak Harsono. Sumangga ingkang badhe hanggula wentah paring petitah pitutur ingkang mangkinipun saged dados keluarga ingkang sakinah wa mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun sawanipun putra pinanganten kekalih saking Lampung kinanten sautas oleh-oleh utawi angsal-angsal sedyanipun Bapak Masdin sageda kangge ngraketaken pasedhereken antawasipun keluarga Bapak Masdin saha Bapak keluarga Harsono. Salajengipun menggah sowan kula ing mriki ambo bilih kiranging trapsila kuranging subasita kula nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang agung. Salajengipun ambo bilih pahargyan siang menika samangke sampun paripurna. Kepareng kula sak rombongan nyun pamit madal pasilan saking ngersa dengan sami wangsul dumateng Lampung. Nyuwun donga pangestu panjenengan sami mugi-mugi lamwah kula sak margi-margi tansah winanto ing basuki nirbaya nirwikara. Boten kesupen kula ingkang kadhuwen matur wonten ngarsa panjenengan sami kathah kekilawan atur kula nyuwun ageng samudra pangaksami. Ing wasana saka semanten wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Kanthi trewaca cetha kaladuan arah Prabu lumatur bocara pasrah saking keluarga